Monggo Pak Lamidi jogate. Monggo Pak Lamidi wajib gawe pangeran sanggae agama limbang waktu kudu tansah dijaga kanthi istiqomah lan sing tumak nina luwih sempurna yen berjamaah ya subuh luhur lan ngasar salat sayakti ngedohke tindak mungkar magrib lan isa jangkepe prayogane ditambah salat sunahe aja sembrono iku perintah agama ngelingono ning donya mung secila sabar lan tawakal asal sing kuwasa yen kepengin Bapak-bapak Ibu ingkang badhe kersakaken langen besar tayub kuwaturi jumeneng wonten pepeling pamundhonipun Bapak Lani Widi. Wong nggih. Niki munggah teng panggung, Mbak. iya Nggih, monggo munggah Pak Dinyo, munggah. ayo Mbak Nah, dalah ben ketara. Yeay. Monggo bapak-bapak ibu-ibu ingkang badhe kersakaken langen beksan tayub kula aturi jumeneng. Terima kasih Bapak Limnas, matur suwun. Nggih. Ye. wes wancine tansah dielingke wes wancine padha nindakake kapan wis tumandak wayahe sembahyang netepi wajib dawuhe pangeran salat dadi sanggae agama limang waktu kudu tansah dijaga kanthi istiqomah lan sing tumanina luwih sempurna yen berjamaah Subuh luhur lan kasar salat sayekti ngedohke tindak mungkar magrib lan isa jangkepe prayogane ditambah salat sunahe aja sembrono iku perintah agama ngelingono ning donya mung secela sabar lan tawakal pasrah sing kuwasa yen kepengin besok munggah suwarga. Terima kasih Pak Lamidi. Mugi-mugi paringi sehat nggih Pak Lamidi, kathah rezekinipun nggih. Matur suwun sanget.